kula nyuwun dimudahaken, diringanaken urusane kula ngadepi masalah utang, ngadepi wong sing arep nagih utang. Mudah-mudahan kula tipe jalan keluare anggo ngadepi masalah kian ki, masalah utang, nyawa lagi beli dati, utang butuh dibayar. Kula nyuwun ya Allah, nyuwun petunjuke, nyuwun dalan keluare anggo ngadepi wong iki. Mangka wis janji panen kin kula pen bayar. Mangka esuk wonge marek meneh ya Allah. Mohon petunjuke. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya puntene bae iki mak Kang dodok Kang. Bari dodok ngobrol ya ambar ada enakan. Dadi priwe ngene iki? Wis panen iki. Ya punten ya Kang ya. Punten njaluk puntene njaluk maaf e iki Mbak ya. Ya ari Mas wis panen bayar punten sih. Ya ora pantes. Ya kenang kan usaha anuan yang kene iki. Iya, kita gak ngerasa. Ya punten mai orang anu ya, orang anu malam nggone kini catatan rakam bahasa bayar punten ngono-ngono. Ngerti, kita gak ngerti. Cuman kepriyen sih keadaane pandane lagi ora dadi iki. Enake priwe ngene iki? Enak e. Masa garap di anu manuk kaya konon. Itu dudak kita manuk ka, Kang. Masa dicita wonon ku. Dadi priwen ya? Es dodok Kang, kok ngobrolin dodok-dodok enggak dodok-dodok ngene ke. Ambil kita ana ya enakan ngomongnya ku. Dadi oli pirang kintal panene iki. Alhamdulillah mung oli telung kande. Ya lamun nganggo nyaur utang sampean. Kitane mangane apa? Ya kun mah dudu urusan kita ya cuman rumah. Kan ora apa sangger bae ora lunas. Dikane ya, bagian ora dilunasi Kang. Ya kun mah ya piye ya yon perjanjiane maune semono wong wetas panen barang barang kin jawabane mungkin nen ya, priwe kenang kaadane lagi ora dadi sih ya ora ya njaluk kesadarane kita kan kita ya, perjanjian kin manjaluk kesadarane sampean bae ari tek lunasi mah bakal tek lunasi tek usaha kena ari kin mah kaadane lagi nyawa ora dadi
tuli garapan orang tadi dipaksa nanya tekang dedelen gak ya angger orku orang bisa bayar hari sekian maka jangan banyak jaluk maaf eh yang kau tak usahakan bukapan kira-kira kapan ya insya Allah bukan bulan ngarep lah taman anak rezeki ya langsung tak lunasi kabeh sedurunge bulan ngarep oleh rezeki ya tak lunasi. Oh punten pigen gini ya kang iki kan si kin kan perjanjiannya kan ngomongnya ku pembayaran kan ngomongnya tas panen barang ditunggu-tunggu orang dongol-dongol sampai kita ngulati ning sawah ning bataan barang ketemu nananin kene. Oh iya anu nengan kang ya ya punten kita tadi nek yang ngobrol ning kene ya tadi kita perlu ngomong ya emang bener nengan kayak kang Burhan ki nyawanya ki lagi orang tadi ya istilah lagi kena musibah lah sawahnya ki kang lagi kena hama wereng terus macam-macam anak yang kena taklik bu ya cara kula sih kebijaksanaannya sampean ku kepriben lo ya kebijaksanaan sih kebijaksanaan cuma kan perjanjian kan ngomong kan terus panen iya. Iya oh, cuman keadaannya kan beli burua nyawae ora dadi. Yang pan kita kebijakan nenek kita bukatan oli rezeki ya tak sauri secepatnya. Lamun anu ya kok jatuh tempo sebulan. Lamun kurang sebulan ya beli kang. Are kang Burhane utangnya pira? Nominalnya 1 juta. Ya anune sih anune 1 juta. Utangnya bu. Sangat juta ya, cuman ya iki sih kang keadaan ini ninggalnya nyawae lagi umumnya kenang kayang kenen ki ya tulung kinci ning sampeyan ya kang kira-kira anak bisa memahami lah bisa ngerteni. Kita gak beli garap ngindar beli garapan melayu bakal tak sauri tak niat tak sauri beli garapan awis peta garap ngindar beli tanggung jawab kita nih kakang. Bukapan enggak? Insya Allah tak sahuri secepatnya. Tak usahakan lah. Kita enggak ngerasa enak beli masa ditulung-tulung tuh garam indar. Laka terima kasih ya temen. Beli anuane, lamun-anu bulan Arab. Iya. Lamun sedurungnya bulan Arab boleh rezeki. Ya tak parah nih sampeane tak sahuri sekalian. Kin mak paitane ki bulan ngarep, insya Allah bulan ngarep kita lunasi. Lamun sedurungnya ya sedurung bulan Arab toli-oli ya tak sahuri. Wes kalau misalnya ya ngomong bulan Arab, tapi seandainya ngingkar janji maning, ya pun mah ya terserah sampean lah. Di anu konon, kon be ya? Iya ya wes, ya matur suwun ki kang. Iya kang, aduh. Mohon petunjuknya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Action. Wih, lurus-lurus kanan kene ya. Batal lata, misawa lata. Priyo iki? Allah iki. Tetep